Sik ta. Wong disepoti kok ora gelem ngadeg iki nyapa to jane? Kok aurane beda karo biasane, kok merengut, ulate peteng iki jane nek apa? Hah? Hah? Nek apa jane? Hah? Ana rembug dirembug, ana perkara dipecahke bareng-bareng. Nek apa ora gelem ngadeg wis disepoti kaya ngono apike, kaya ngono ramene kok. Ndak gelem ngadeg iki gini ya, gini ya. BM. BM itu apa? Bad mood. Lah ya bad mood iki kan mesti ada sabab musababnya. Napa bad mood? Wong yo acarane meriah sing nonton akeh kok iso bad mood kan yo. Lah nyapa aku diceluk Mbak Niken. Aku ki mbasakne para penonton, mbasakne para penonton. Ndak mau. Lho. Mbasakne para penonton iki kan nek nyeluk sampean ben sampean lebih terhormat kan Mbak dengan sebutan Mbak. Aku ki dudu nyeluk sampean secara pribadi. Alah, tapi ora sine nyeluk Mbak ini kene nek sing nunggoni to liyane aku. iki di live streaming kok ndak dadi fitnah itu. Fitnah itu lebih kejam daripada dosa. Lah Kok iso tekone carry lho Mas. Heeh. Teko carry aku bar kok Tulungagung. Sing teko dhisik ning kene kan sampean. Aku ki entuk omongan. Piye? Jare Mas Akbar ki dhisik duwe mantan ning semasa. Lah kon delalake cinlok ketemuan di belakangku kan aku juga ndak tahu. Kok malah nyelok Mbak. tembunge Jawa ngarani kelemben-kelemben roti-roti biyen-biyen saiki. Wong biasane iki zaman saiki iki pemenangnya adalah orang dulu. Pemenangnya Adalah orang pertama ya. Kamu ngoy pacare Akbar pertama ya ning semasa. Dan terus nek ketemuan karo mantane sing dhisik apa ya ngerti, terus disalini ngono apa ya genah. ngene lho, jangan mempunyai asumsi yang buruk. Wong pentas wingin-winginane karo aku ya seneng, ya mood, ya bangga, ya bahagia. Kok ning kene kok beda karo biasane? Wis salahe tekone gak karo aku. Lah sampeyan iki mau ana acara ya to, ana acara rekaman jare ning Tulungagung. Lah nek aku teko jam 11, teko setengah 11 mosok kene arep sing dalang arep Pak Asop dhewe kan ya ndak mungkin. Lah gitu kok jari ndak kopel. Kayak kemarin padahal wis tak beline 3, ndak mau dipakai, ndak mau aku turun aku. Aja ngono to. Lah kan jare kan sik to. Sampeyan ngene iki yo ngabari pakai yang ini, Wis pakai yang kabari ini. Mas Ardi kemarin wis kabari. Ardi. Terus Mas Ardi bilang gini, anu Mas Akbar gak gelem gawe kuwi, soalnya kurang cocok gambare. Mending ngono gak Mas? Ora. Aja menyebarkan yang tidak-tidak. Ngadeg ya. Emang. Baca itu. Obak banyu bening kowe. Masa ndak gelem ngadeg? Hah? Ngadeg to ngadeg aja ngono. Ayo ngadeg. Aku mana digendong ini? Gendong piye? Ayo ngadeg. Ayo to ayo. Lah ngene lho. Kene. Piye? Wis kene sik. Wis aja mayah-mayah teyus ya to. Wis kene. Maya Teyus. Wis ning kene ae. Ya to, Dron. Sing nonton akeh mosok arep nesu kan malu to. Lah sing gare malu sampeyan lho. Lah nyapa kok iso aku iki lho, heeh. Dron penonton ning kene SMA 1 terus SMA 1 ki padahal tiap tahun wayangan yo bintang tamune sampeyan lho. Kok iso sampean kok mempermasalahkan lagi saiki ora biyen-biyen. Lah kan biyen orang gandeng aku toh. Lah kan biyen sik gandeng karo sapa mi kae? Sapa? Sapa? Duh win anu. Oh ora.
ngene lho, ngene. Aku kan yo tidak pernah toh mempermasalahkan masa lalumu. Lah ya aja sampai parep dadi peperangan dunia apa piye? Lah yo, aku tidak pernah mempermasalahkan masa lalumu. Aku lah gak ndek masa lalu, kabeh lho tak ora tak akoni kae gur gimmick tok sing kae. Loh, aku tidak pernah mempermasalahkan iki kan biyen arep umpamane bahasane iki jatuh di pelukan orang yang salah. Aku boyo tahu ngomong ning ngono kan tidak. Ning sing penting ora biyen-biyen saiki membuka lembaran yang baru. Sing penting saiki niken wis ana regemane RM Akbar Syahalam. Pede. Sapa? Ngucapkan salam cek. Oh iya, kagem sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulang tahun SMA Ulang 1. tahun SMA Pegri. Kok Pegri? Pegri guru. Lah aku ya neng tulisannya Pegri kok. Ya Mas Dik itu di bawah naungan Pegri. Oh. Mas Dik SMA 1 Nganjuk. SMA 1 Nganjuk. Oke, semasa ya Mas. Semasa Nganjuk, semoga semakin sukses ke depannya, semakin banyak muridnya, semoga lulus semua. Terus apa nih ya, semakin maju, semakin bermutu. Bapak jangan ya Mas. Hah? Bapak jangan. Kok Bapak jangan ya? Bapak sop. Wih jangan sop. Nganggo A kok. Oh ya. Bapak asop niku sing pundi to Kang Mas? Yang duduk di depan, Nggih, kita doakan aja ya. Iya no. Mugi-mugi tansah pinaringan panjang yuswanipun. Amin. Terus sehat selamat wilujeng. Awet leh momong anak putune. Amin. Yes, wish you all the best. Wah, dah. Apa mau lulup the best sih apa? Wis lulup the best sih lho masak. Doa terbaik. Oh, doa terbaik buat SMA 1. Ya, dan juga Bapak Sop. Bapak nganggo A kok sop tok Ya, lho. Bapak Asop. Ngene ya, Dik niken ya. Kenapa? Kan aku ki ketemu terakhir karo sampean kan ya pentas ning Kemlokologi kemarin. Dek ingin lagi ketemu kok iso ngomong ngono. Dek ingin lagi ketemu kena kita. Apa kok? Iya apa maksudnya? Maksudnya ketemu. Maksudnya itu di sini dalam arti ketemu di panggung. Iya. Itu terakhir di Kemlokologi. Iki lagi ketemu neh. Mula Ora no, ning Kaiwi apa ning sing aku pacaran karo Mas Badar kuwi lho ning. Ning Nganjuk ning ndi Mas? Balai Budaya toh. Heeh. Ya tapi kan sampean tidak menyinden di sana. Oh iya. Ya, mula aku kangen suaramu, wetan. Ora ketang sak tembang untuk menghibur warga masyarakat, khususnya keluarga besar SMA Negeri 1 Nganjuk. Nembang apa lho cah? Suaraku ndak tekai. Olah yo ditekak-tekake to. Nyanyi ndak? Loh kok nyanyi yo? Lah sampean sing bawa. Oh, aku kon. Sampean bawa. Terus sing Iku aku tak sing ngendang. Sing nembang sampean njaluk slendro apa pelok? Manuk. Manut. Kok manuk lho Mas. Manut. Pelok ya, pelok. Pelok Mbah Tarkun. Kepo yo enek lho dalang kok dikongkon sinden nek ora awakmu gitu. Ya kan saling membantu toh. Ya tapi kan ngene iki nek sing wani kan nggur sampean. Jajal bawanono Mas umpama ngono Sinta Mbak Enggar apa wani? Bawa sing bawa sampean Mas ora wani to. Sing wani nak nggur sampean kaya ngene gematiku lho, mosok jebuk curigai karo masa laluku ya. Sing mantan yang semasa wis sapa ngono. Tapi Ben VC mesti bahas mantane nyapa? Kapan ndak tahu ya ndak pernah ya aku. Kok iso bahas? Sumpah. Ora nate. Wis ora sak sumpah-sumpah didelok penonton oke semene. Oh iya. Apa ya pelak? Ndang bar nyanyi bar. Waduh. Tak mut. Batukmu, batuk. Pelak. Nyidam sari kakidong mamanis. Dalam. Aku ning kene iki sebagai apa? Dalang. Dalang itu menggerakkan apa? Wayang.
Apa bedanya wayang dengan Niken Salindri? Kalau wayang itu kan gepeng, kalau niken kan enggak. Oh, bukan gitu. Lah apa? Kalau wayang itu semakin lama itu nyapo. Pren apa wah, urung tak apa-apane kok. Kalau wayang itu semakin lama umurnya. Sampe namanya kayak Mami Heru ta, Mas. Aku ki nerokne sampeyan ki lho aku. Kalau wayang itu Ya. semakin lama umurnya itu semakin antik. Wah. Kalau sampean semakin lama semakin cantik. Ya. Ha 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 ha. Napa delokmu kok tekan ndi mau? Mbah. Kaya ngene. Nyidam sari kekidung memanis kaya kumbang kang amulat sekar kepengin ngisep madune brangangang swara arum yayah manten kang lagya karon Deni Rama Metprana marang Kusumayu sedalutan bisa nendra karo mlaku ben suasanane panggunge ben urip. WW, Mas. Heh, WW. ngateng-ngateng. Sampeyan sing mlaku. Lho. Wis Sisan. kowe kok modal kon mlaku dhewe renggang kula kinepyur pulut saya ketik dalang kok ngodak ngadeg terus nyedam sarining tresna mlakune jak ngina-ngene kaya mentok. Aku wis bawa ya ta, saiki nembang nggo Mukadimah Limbukan ya. Ya. Apa sing pelok wis bebas wae, meng bawane nyilih nyedam sari. Nah, Setia tuhu mawon nggih. setia tuh tak nyimakkan kene ya. Mungkin nek mboten teka pripun, Mas? Ya tak junjung nek ora. Tenan ya? Ya. Ya wis ra tak tekakne nek. Ora. Apa ya tega ta? Iki penonton sing nonton semene kae dan lumantar YouTube oke sing nganti-nganti awake dhewe ta? Incis. Oke sing nganti-nganti seneng karo Akbar karo Niken. Tapi di sisi lain juga banyak. Mula sampean mau padu aja nganti kegawa kebrongot karo emosi. Mergo nek dhewe nek apa-apa niki sing keplok ki ya akeh. Lho ora apa to. Nah, tapi yang namanya hubungan itu pasti ada tukar padunya loh, Mas. Oh ya, minangka bumbune kono ya. Heeh, nek aku gak nesu berarti kan aku gak sayang sama kamu. Kamu mau toh gak tak Kata gak apa? tak nesoni gitu terus aku duyem ae gitu Oh. mau. Ya enggak mau. Nek mau toh. ya ndak apa-apa. Ini ada apa itu dari penggemar nggih? Oh, Agni Lover. Waduh, ada Agni ini. Lovers. Iya. Apa Mas ya itu? dibawakan ke atas Mas Karis. Ada ucapannya itu. Iya itu, wah itu buket seperti itu. Wah, Lah. Gede men. Oh bajire tak nek koke lho. Loh kan ini Nita sama bakul kok toh, Mas. Iya, heeh. Oh, ki ana apane iki? Wo. Wah, dhewe kon badmintonan iki ketoke. Wo, ngene. Iki ana rokoke Silver Queen. Oh, kok raket. Oh, terus iki duwe eketan. Wah. Itu diwacane itu. Oh, iya. Bacakan dong. Sini. Oh, ada lagi itu Banyak. sayang ya. Mas, Buket tok sak kelir dhewe piye. ada lagi nih, Mas. Ya. Apa tadi? Ya. Oh, ya, siap. Ini Mas Akbar ditampar dulu. Lo dimbruk nih. Ini ada ini. Dibaca. Kamu kemarin punya hutang sama aku toh ini tape ini. Wis to gawanen nek duwite gawanen.
calone kan ya dhuwitku ya dhuwitmu. Kecuali nek rokok ki nak nggo aku, sampean kan gak ngerokok. Lah ya gak apa-apa to tak ge aku to. Rokoke sampean kan beda, ya dibaca ya, heeh. Ya, Ini panjang ini. Iya, panjang no, Teruntuk Bakul Kok dan Mbak Nita. Bakul Kok. Samian Bakul Kok jenenge. Iya. Terus semoga kalian bisa seperti Kok dan Raket yang tidak bisa terpisahkan, selalu sejalan dan satu tujuan. Ojo tukaran ae, ojo nesuan ae, langgeng-langgeng ya. Couple kesayangan kita Agni Lovers siap kawal sampai halal. Dukung dalam suka maupun duka, siap jadi garda terdepan buat kalian yang selalu siap support kalian tanpa batas dan tanpa kenal lelah pokoknya. Dari kalian kita banyak belajar arti kesabaran, kesetiaan. Dari kalian kita yo ngalah. Agni Lovers via grup WA, love you sekebon. Agni Couple kebangsaan dan salam kemati selawase iki wis ban. Oh enak. Wah. Iki apa? Oh iki nyuwun gendeng iki. Gending. Cakra kembang, duet Mbak Nita dan juga Bakul Kok. Terus wi sing kempo kuwi. Sing ini. Wah, akeh men. Der. Apa? Der iki. Dir ya. Atau der itu macane. Mbak Niken dan Mas Akbar sehat-sehat bahagia selalu harmonis. Semoga yang kalian cita-citakan bisa tercapai, amin. Lancar segala urusan dan rezekinya. Maaf kalau boleh request satu lagu diduetkan. Sotia, Cokro Kembang, salam gemati selawase. Sampean nganggo klambi abang kok kaya iki ya. Lucu ngono. Tapi ini gak bernyawa. Oh, gak bernyawa, gak bisa anu ya. Sudah ya, kayak, Mas. Duduk dulu istirahat nanti lagi ya. Gue iki yuk Ki. Bayo. Taruh sana lagi. Mas Karis. Wah, tenan. Wong lanang sing gelem ngongkon aku ya gerak-bar tok lah sini. Kok iso mbok bales ngono lho. Iya. Iya, wis. Mana itu? Iya. Nih, wis. Ora entuk rokok kok semasa entuk rokok kok iki. Iso alon to. Wis kok cacah ya nek gong keduman rokok dijupuk siji-siji ya. Oke. Ya, istirahat dulu. Nes, niki juga ada Mas Yudo, ya disepoti aja dipleroki dibajutne perahu layar. Apa? Oh, Jogja Istimewa. Oke, siap. Oke. Ya, yuk. Dadekne Mas Tris, monggo. Alhamdulillah wa syukurillah malam yang berbahagia ini bisa kembali bersama dengan Mas Akbar. Alhamdulillah Mas Yudo. Wah, ada pantun untuk semasa pantunnya nopo Mas? Tuku kayu neng Jakarta numpak kereta. Dirgahayu semasa nganjuk yang ke-43, semoga jaya sepanjang masa. Amin, luar biasa. Hebat. Wong ki mbok dijumbuhne karo kabisanmu, apa wae ki dijumbuhne karo apa isamu. Iki mumpung sowane nganjuk apa sing arep mbok pamerne, ana Mbak Niken, ana sinden sakmene mbiyane iki, manfaatkan. Oh, dimanfaatne iki. Iya ta, milih sing ndi kowe? Awas kowe nek kleru milih biacok kowe. Paling ora ya ditili dhisik. Milih sing Piye? Iki. Kowe tak kapuk to. Oh, iso malah sing sinden senior khusus. Iki wayahe laler mengeng. Dah. Sing iki ae lho kok iso. Sing ndi? Mbok pilih. Sik kita. Ini. Paling ora ya iki lah. Oh, gak iki. Gak iki ana sing duwe. Nyapa lho, tapi mboten napa-napa. Oh, bebas panggung itu milik umum. Panggung itu milik umum. Di bawah boleh menjadi pacaran, tapi kalau di atas panggung milik umum. Monggo bapak-bapak ingkang badhe ngumumi, monggo. Omah. Kowe karo Mbak Niken. Oh, apa iso? Sampeyan nek nyepelekne Mas Mandel. Aku nyepelekne sik jajal kaya ngopo. Niki pelawak mboten sembarang pelawak. Niki pemain ketoprak nggih pernah, ludruk nggih pernah, malah niki keporot dadi pelatih kerawitan.
Pelatih karawitan pelatih gamelan kuwi. Pelatih gamelan Mas Mondol terkenal titisane condong raos ya. Titisane condong raos iki. Niki Mbah Narto. Sampeyan ngerti Mbah Narto? Semarang. Senes Mbah Narto tambal ban niki lho. Aku Mbah Narto Sabdo. Senes niki niku sing latih karawitan niki. Coba Mas Mondol. Ayun-ayun buka saka Bonang. Ayun-ayun buka saka Bonang. Iya piye jajal? Saka Bonang iya. Iya. 6 6 nempyong nempyong balungan nututi rolu roji lumoluro moluro ji lumoluro 6 lumo 6 roji namo lu 6 luro lujiro kong. Lho pripun Mas Akbar? Elok, Lebih elok, percaya elok. ta? Nggih. Pelatih kerawitan ayun-ayun buka saka Bonang piye Mas mau? 6 luro jiji rolu nempyong nempyong. Wah, kuwi nek ayun-ayun. Ayun-ayun. Saiki nek njajal misalkan gambir sawit bongkong. Gambir sawit iki saka Bonang Mas. Bukane saka Saka Bonang. piye Mas? 6 luro jiji rolu nempyong nempyong. Lho, Kok kaya meh padha to Mas? kok meh pancen padha? gamelan iki meh mirip-mirip ngono. Oh iya. Pamane Ketawang Suba Kastawa. Suba Kastawa iya saka Bonang. Piye Mas? Piye piye? 6 luro jiji rolu nempyong nempyong. Ibu Pertiwi Ketawang. Ibu Pertiwi saka Bonang. Piye Mas? 6 luro jiji rolu Nempyong. Kabeh nempyong. apalku yang ngono kuwi. Dagelan ayun-ayun to. Karo Mbak Niken Salindri. Mbak Niken Salindri. Nuwun para tamu kagem Wah, Sumawana putring kelenggan dalu punika pepanggihan kalian Hasto Broto kerawitan ing dalu mangke kepareng nimbali panjenenganipun Raden Mas Mondol Trimos Kusumo ingkang kepareng dalu mangke sesandingan kalian apa tak kowe iki? Kok iso Tremos Kusumo? Mas Mondol blekok moncrot. Iki mah ora sampe moncrot. Lah piye? Ya mung cemet ngono. Kalian sesandingan kalian Dyah Ayu Niken Salindri bintang favorit yang lagi viral malam hari ini. Wilujeng hampir sani kados pundi babaranipun Mas Mondol kalian Mbak Niken Salindri. Duduk. Sing denek jeblas iki lho. Buah manger keri-keri yang bledos. Kuwi lho nek Mbak Niken iki lho mbok paling ora ketemu karo wanit ya ayu rupane branyak pasemone kulit kuning ngemugre kok. Lho. Piye ngono lho? Lah, Urung. Arep mbok kapane rencana. Ya rencananya tak gandring no. gandrung. Gandrung kok ganti iki lho Gandrung. ben ketok gagah mbok nganggo blangkon. Ah. Lho. Aduh, mati lampu. Mati lampu apa kene kurang dangak ngene lho. Oh lah, tak kira Masa mati lampu. enek dagelan sirah kaya cepuk ngono. Iki lho Mbak Niken iki lho. Aduh, Yayi. Yayi garwane wong akeh Yayi. Garwane pun Kakang. Yayi garwanipun Kakang. Kakang kancane akeh. Oh iya. Cah nah kalau niki nyuwun lakon apa Mas sampean? Lho manut sampean napa? Misalkan lakon Kediri Panji Oh, utawi Tuban Wiratmaya kalian Sri Uning. lah Wiratmayane? Lah niki Batang niki. Kakang niki. Mardika mau napa sing kira-kira cocok napa? Sing kira-kira cocok nek kados Mbak Niken niki kaya Dewi Sekartaji ketemu karo Panji Tengkorak. Dados Panji Asmara Bangun. lah Panji Asmara Bangun kepanggih kalian Dewi Sekartaji sajroning Taman Makam Pahlawan. Taman Kaputren. Ayo cedhake Taman Keputren, Taman Pahlawan terus ngiringane no Taman Kanak-kanak. Oh, iya. Menika nembe gandrung. Roman. Gandrung ruman kekalihipun. Lah nuwun pangapunten, Panji nggih. menika kan lakon Kedirinan nggih. Betul. Lah kok iso gawe surjan? Oh, ora pantes. Apa enek lakon Kediri Panji kok gawe klambi iki lho. Klambine diuculi, Dicopot. dicopot. Ora oleh to? Ngligo. Ngligo kedirinan kok. Kediri lakon Panji. Lakon Panji iki. Tau delok toprak ora kowe iki? Wayang Yo tau kedirinan ora apal aku. Panji. Lakon Panji iki ngligo. Panji Asmara Bangun no klambenan. Klambenan apa ya? Oh beda to? Beda.
dolan apik to. Sae, nek niki tetep sae. Lho, Mas. Mas, Lho. kok iso dhek nek kaose lho. Iki toprak dudu wayangmu kok gawe kotangan Tera Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek Nyambut gawe nggih dolanan. Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman pra isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Cepet-cepet bocah kok ora. Ngomongke yo ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Wah, ngono kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten iki. Jan kaya maesan lho. Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Tayu. Iya. Gawatat jan igone pating pecotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Heeh. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekartasi Sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka dodone Panji kok kelemar-kelemar. Lah. Dodone Rama malah untune sing maju kowe iki. ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi Sekartasi. Weh. Caket manapun Kakang Yayi. Nah. Neng kene ana papan kene sliramu bakal tak rum-rum. Yayi. Piye tak iki kok iso? Lah meneng ae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang halus. Cek lahmu ngendika lahmu omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone kaya kurang ngene aurane. Aurat ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Nah, Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. Oh ngono kok. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono to prasiswa ora umum. wah, ketoprak ora iso. Prak kok. Yayi. Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. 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 Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara bangun. Oh, kok tipes ngene Panji Asmara. Ora lagi bar loro lho, Mbak. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses, Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Monggo Adik Victor munggah rene lho, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masa Allah. Kok Adik Victor? Nggih, munggah mriki Mas. Ya Alhamdulillah. Sak menika kepanggih kalih duluripun Adikipun Victor. Nggih. Adike Victor. Nggih, Adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tor, rene Tor. Wong-wong ben percaya nek Tor, rene Tor. Tor, kene. Bang. Nah. Masa Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun, Mas? mulai zaman Borobudur, Mas. Pirang atus tahun. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah-walah jan. Ngene iki genep 20 ngono nek ngedus dingenekne. ora. Iki saugel nek ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Victor, pikirannya kotor. Nah niki seksi, Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakian sek kurang gizi. Jadi ora iso gede ya cuwili iki kae. Wah, awakmu nyekel kendang ya, neng kono neng kendangan kono. Iso to kendang? Saged. Ya kono. Nah, mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nang nggonmu. Ayo. Alah. Ayo kae, dadi gandruk. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana 5, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. Wibawa. Kene-kene, Yayi. Siramu bak ora lho wong kok terange nang gleyang ngene iki jane ora enek bobote. mangan kerupuk mau. Yayi. Pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan digo kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok 6. Weh, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok. Pamintaku. Gandrung. Andret.
nimasitase bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho wer nyapa wi arep nguyuh lho arep nguyuh piye ta gandrung iki lah gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne ya dipangku to kok oh ibaratnya kaya tari karonse kaya Gatut Kaca Gandrung ing antarane Gatut Kaca karo Sugriwa apa pergi ke mana pergi kok iso iya atut runtut tansah reruntungan kene-kene nyanyi ndak pangku Ladala. Kok yo iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mandor kaya jelas luar biasa. Aprae bantri le. Ayo iki nggonmu. Kowe urung iso ngene iki aku dhisik ngene le. Menang kowe ndal berarti aku. Alah. Menang sapa ndal karo kowe? Menang aku. Akbar yen apane? Urung Duk, awas kowe. Duk, apa? Kok sikilku keter? Sebar sumbar kok sikile keter. Sumbar lek sikile keter. Wah. Piye ta? Enekmu geceli kleru. Ngapur. Nakal wi jarak jarak kuwi. Sopo Mas? Dia memegang. Oh. Aduh. Akbar tau ngono wi, Hei. Wo. Mas Mandol, kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang mek ngono. Iya, sopan santun, subasita, adab ketimuran, tata krama. Misalkan cara megang iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok bae. Nah, ini cukup ngene tok bae. Tadi dia lek megang piye, Om? Ngeten lho, Mas. Ngeten ngawur kowe. Contohnya piye Mas Yudo? Ngeten tak. Lho, cara arep jamil janggut. Lah nek mau cukup ngene tok. Lho, ngene tok. Ora perlu kok ora elah, Mas. Lah kok malah akeh kowe? Nyontoni, Mas, nyontoni. Kono pisan kok nggo nyewak. Nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa iki. Hei! Aku bar iki mantuk aku. Aja. Cara aku nesu, nesu no. Wong edan. Ora kuwi mau ki bendelok wayang ya, Om ya wi mau biasane nek tanggapane budal setengah 09.00 jam 8 lah kok jam setengah 4. Masa ta? Matok nggon semayan karo cah ngluyu. Masa ta? Makane ndek mau tak WA gak gelem jawab iki ngono ta Mas kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Bobok manis karo kuwi. Ya ora to ya tidak. Asline apa, Ndol? Asline weanan karo Elsa lho. Kowe anu tikus piti. HP-ne ndi? HP-ne ndi? Aku HP-ne ngendi? HP-ne nyoh. HP-ne. Delokan. Alah ora jujur wong lanang iki. Delokan wacanan. Kuwi asline jenenge Elsa ning kono jenenge Parno. Ben ora konangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Lakuane dalang-dalang ngono kuwi. Lagi. Iki sayang iki. Lah, sayang ki sapa? Ndi kene. Dalang. Delok kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Ya sayang ndi. Sapa? Sik ta. Iya, tangane. Lah sayang kena fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Masa gambarmu? Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok bocah. Anake aku lali aku. Sing mau lho anake yo gak oleh. Wes. Wes apene Sita. Apene Sita, Mbak. Ayo Ndol, dirayu nang Ndol. Alah. Bengi iki menang kowe Ndol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Pacar yang mungkur jeneng tok Mas Mandal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen lah. Kok keprake suarane ra penak ya banterno. Banterno den keprake suarane ra penak. Lah jejeg iki urung anu kurang banter. Lah piye? Sing banter jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho, kurang tenanan. Mas Mandal. Iya. Dodone sampeyan yo. Dodone dilus lah.
Tak bales engko. Hei! Bales ye. Enek anu koyo. Ora masalah. Kan di panggung kan untuk umum. Neng panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. Siapapun boleh naik. Untuk umum. Pamane aku karo Om Yuda ya biasa berpengalaman. Karo Mas Mondel Biasa. Nek tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Wis pertama. Alah. Soale kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Dibales ae gitu. Sini Om Yuda. Oke. Alah. Monggo salah sipon monggo. Mbak ngene penak ya. Enak iya. Enak tapi suwe-suwe ya keju. Mantane dhek L300. Hei. Wis L300 ya. Trip. Iki lho Mbak Niken sampean ngenek nek lawoke. Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Terus Wis ora gede dadi apa? Maling. Mantri. mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. Ra pareng tak slewentik bisa tak selentik lho. Oh, kuwi ngono tapuk. Lentik ngene lho. Oh, selentik Oh, ngene. tak patan desem. Kayak Bojonegorem kowe. Iki tak di pacar Bojonegoro ya. Ah, ya punya no aku pacarku ya di mana-mana ya. Ya, Om, iya dong. Apa itu pacar cuma satu ya Cuma satu. kurang ya. Om. Kuno. Ngapa mela-melai? Iso jentak. Bisa mela-mela. Mela-mela. Berarti pacare kono luwih akeh. Luwih ya, Om. akeh. Padahal dhewe mah ya gur guyon ya. Krungu-krungu Bisa, jare Om. nang isi ya duwe sitok sinden. Nah, Ora, ya ampun. dalang ya ngono kuwi. Dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono Ngono kuwi. kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuan. Makane kok mesti bolak-balik ning Solo menyolo terus. Lah sampeane dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kalau isine nek dinanti penting botole mulih ngono lho. Nah, Ruki, apa to bathine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yuk gundul ngene iki. Lho, pikirannya bludrek, mama pikirannya bludrek. Lho, misale pikiran budrek, Heeh. lho dijak guyu. Jak Dagel guyu. Maratuwane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Saking duwe anu ya. Lah nek bojo dalang, misale blonjo muntek, paling yo Upamane Mas, belanjane kurang. blonjone kurang. Mas aku nyuwun cincin. Jaluk cincin. Pokoke beneran jaluk apa disuluki terus. Tatan kinggang Asik. sarambute. Rambut. Sak rambut, hop. Nah, iki lho. Sak rambut, rambut, hop. Lho. Terus. Datan kinggang sarambut hop. Alah. Rate hop. Piye? Datan kingkang sarambut. Cep. Ngono lho. Datan kinggang sarambut cep. Aduh, ora gawe hop, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Nah ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingeten ki mbrujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki aku. Omongane mesti Ya. Wis Aduh, Kok iso keceret. keperujut bae. mang ra iso. Yo. Datan kinggang sarambut lamun adoh caketing ati. Mboten Mas. Amune sampe nek malang sangit lho nggaran. Aku nek Wong aku sebagai kancane rada ngadoh kok wong Aku bocah iya, kringete kaya solar. aku nek prendagel pancen golek walang. Karo dijak omong-omong ngate yayi. Sampean sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho. Iya lho. Ntar iso apa ora kowe? Bang terus. Sampean rada rono. Lah, Dagelan kok diselendrak. engkel ae to kowe iki. Minggir kono lho kowe iki. Lah iya. Kuwi jane sinden apa gali?
Jak omong-omongan Yayi. Yayi. Ya, ngono. Mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjaluk bakal tak Waton ora nyun mudune lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glak anggonku ngupadi apa ta? Ngomong dhewe. Iki tak warai lho. Marai cepet ra kuro-kuro. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng. Metramu mblalak-mblalak bawang sebungkul bathukmu nyelo cendan dendak sawang pasuryanmu katon glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu mbangir tak sawang pasuryanmu katon glewu sabar kowe cangkem kaya baduk sumur ngene kok Iya, baduk sumur. Yayi. Heeh. iki lho Rambutmu kang ngemak bakung. Terus Lambemu nyigar jambe, bokongmu gede-gede. tekan bokong bareng. ikar bokong jambe piye to Aku anggar keserimpet untu yo ini. iya Rambutmu kang ngemak bakung. Pasuryanmu? Pasuranmu yen tak sawang katon glewu. ngene lho lambene ngisore dindulne Dindul. glewu Pasuranmu yen tak sawang katon glewu. Kene Yayi. Siram bakal tak glewu. kabeh Kabeh glewu. Yen cedak Asik. tansah mulat. pripun swantenipun Sae, Mas. kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung Kung. angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung Kae nyeluk Mbah Kung. Terus Sida Delokan larasmu lho teko ngendi. asih turu. tuhu. Tuhu terus entek wong terus turu. Heeh. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. mintuna Terus Mimi mintuna ya cek butuh mimi. ayo Nimas bareng ana tepi wajib. lah nyapa dadak wajib iki lho Lho padha karo bak mati di akhir ayat. jenenge Kol-kolah kubro. dadi nek wajib Wajib nek senep senep nek pak asop asob nyidam Terus Sido asih bebrayan. luar biasa. Terima kasih, kepito Dik Niken, pendolo Mbak Inggar, mangampak-ngampak Jumeneng. geger Diterusne ya, Mas siap Ika. Iki piye Om? Sudah aku. Sudah. sudah Sampun. jane kalau wau tesih wonten ingkang ngersakne grajakan Nggih, mangke mawon goro-goro. Mangke siap nggih